saking Sari Brebes warung bawang sakti keluarga buat Depok kanci saking bulan wong selidir dewek kacang asin hari kacang asin asin soten uyahan asin soten uyahan sareng cis saking Mas Udin oke pun kedin Singosari ya tolila gila kasih ningapa temen ora subran ora sabren ananing panggonan aku alas lamaran Mas Udin sing paling eman tak rasa kenaning aku tes putih kayaknya sejin temen tak rasa kakena wae panas paribawani Mas Udin jangan lali senawas ya tulis apa bae manusane kang wani musik ana ning detalane aku ning waktu kian toli wani temen manusia anggur-anggurane musik bangsane aku pos oleh sayur pos lunggu sayur sing direngaken ning lebakian sila bangsa ning manusia aja dianggap aku menang kelawan menang sawise sila wani angganggu marang aku inget sebaliknya manusia apakah bakal dimandi siraya
jiwane aku tes bulu putih ora kena diremehkeun kelawan bangsa ning manusia. Mulaning lebakeun aku pengen weruh senyata deui sapa manusane kang kumerancang ning waktu kieu. Aku pengen weruh bakal tekamat ngamati sing kaduan marang tes bulu putih. Mama Gensi kang saking kula wangsul dan lakatan dingenge sing paling emang kacang asin hari kacang asin asin soten diuyahan kang cising bulan wong solidir langkatan dingin Mas Udine kedingan jalali Mas Udin nok iput nok wati Mas Willy sampun sok lali simbar mata megar ning telapukan kelingan kena ngidepi Mas Udin nok iput kancis papai ngerising denektor jengking nekeding minaka sing rengakeun mimi dene dipae keding aya kiana minangkane wong sleman setunggal wong tampi setunggal aat salusa dewa minangkane aya pasar dewe kang kuwaru mimi dan di bos alias sayur nopati Mas milia keding bos lumbu indah sayur Ageng Trusmi sesuai apa sing dadi kesepakatan waktu mau tentang pemboyongan wit jati wit Dremayu sampai tekang Cirebon mustahil kanggo kegawa. Sebab apa? Wit jati mau ya gede nih beli kira-kira lamun digotong karo tenagane manusia. Kula yakin aja maning atusan manusia ewon-ewon manusia ya mangsa kuwata lamun karo tenaga kebo srog ratusan kebo ewonan kebo tekang mati kebone sebab wiwitan mau gedene beli kira-kira dawane ya atusan meter bahkan ewonan meter. Tapi apa sekian setitik kula ana rasa keringanan
Ageng Trusmi ndempel tokoh masyarakat. Ana cara-cara sih ya jitu konon ya kerjane Kanci saking kula konsolidir lakatan dingi Bawang sakti keding minangka keluarga buyut Depok Bapane iri keding sing direktur jengking Mimi dene dipengking kang ditembangi Mas Udin Noki putek keding kerjane ora sekedar praktek setitik nganggo teori bener tah Ageng Trusmi. Para santri Kula Ageng sejatine senunggale kehormatan nggih artine bakal diimbangi ilmu ning para wali ya aduh kula sekedar nyageng sampeyan sekedar santri nanging kanggo apa kita murideng para wali senajan orang duweni karomah nanging duweni akal kita bareng-bareng gawe rekadaya bahkan delang bibitan jati sing gedene ora kira-kira dawane ora kira-kira berarti jati kuen jati tua ya nggih Ajeng lagi nebange bae pirang dina jati mau bisa rubuh lamun ora salah penebangane bae sebulan setengah sampai sampean pada gawe kapal mabur ya tangannya pada kapalan ya nggih kuen nanging kita sadar apa kang dadi sabdane wong dadi raja dawuhe wong dadi ratu pangandikaning para wali kang patut kita taati sebab isun berkeyakinan apa sebabnya para wali nunjuk marang kula Nyageng Trusmi lan para santri sejatine pendadaran petis manis plentrang peneneng kacang Bapak ngiri Mas pawang sakti ekti minangka sing ditembangi Nimi aja sarini sing denok cin sama makaji udi Mama Yanti aja lusa dewe keding minangka ekasa bos ayulia sayur keding setiap murid diuji lamun diuji mau lulus berarti kula oleh tapak jasa oleh ijazah ibarat bocah sekolah semakin akeh ujian saking para wali tentune ijazah kula akeh terutama ing Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah ya wale-wale wiwitan jati kang gedene luar biasa dawane luar biasa utamane kanggo gawe masjid agung ing tlatah Cirebon kula hampir bae putus asa apa sing diomongaken Ageng Trusmi sampai ora kepikir priwen carane wit jati mau kegawe tekan Cirebon tapi nyatane sekian alhamdulillah
setitik wis ana dalan. Senajana kengelan butuh tenaga sing akeh kanggo nutup kanggo bendung Kali Cimanuk. Sing teliti lan hati-hati sing awas tindak lakone. Mas Udin Kang Lurah Tambi dhewe sesampune ngaturaken matur kesuwun. Dihormati Kang Lurah Tambi matur kesuwun. Sesampune matur Kang Lurah Tambi Bos Lumbu Indah Sayur nok watie keding nok anak sing duwe sempol ayam dewe. Sareng kang iting minangkane wong Sleman Lor. Sesampune matur kesuwun kang iting. Sesampune matur Bos Lumbu Indah Sayur sareng bewil dana geding minangka sing ditembangi Bapak Kunci Buyut Depok Kang Iting sareng Bawang Sakti sampun lali. Sebab kita dua prinsip manusia putuslah amale lamun wis ninggal dunya kejabat telung perkara sekalipun wonge wis ninggal pahalane masih teka. Nomor siji sodakotin jariatin, sodakoh nalika masih urip sering amal eman wong seduluran. sedakwe kula wong ora duwe, ayo kita rewang gawe nyiptakaken Masjid Agung Cipta Rasa. Benjang lamun kula mundur ning alam dunya, Masjid Agung Cipta Rasa digunakan kanggo ibadah, pahalane tekan ing sampean. Au ilmi yuntaba ubi, ilmu kang bermanfaat. Sareng kanci saking bulan kang iting wong Sleman Lor. Suara apa? Hati-hati para santri. Paingan tanpa ingan gawe geger ning panggonane aku. Pada katon beli para santri bokat sampean orang duweni indra keenam atau ilmune durung sepira ora katon. Ana sing durung katon beli ndelengaken. Coba. Alhamdulillah berarti ilmune para wali tumrap marang sampean. Minggir sampean aja nganggo kula ya. Sebab alamnya beda antara kula karo sira Suradenawa. Memang aku kelawan sira
ora pada wujude nanging sira sing gawe ora tenang ning aku ya. Sebab apa bisane nuduh isun lan kabeh para santri gawe ora tenang munggu sira. Dudu konon sapa sing kang sinambat Isun Ageng Trusmi saking Trusmi. Ageng Trusmi Ya, kawruananing sira ya. Sira wani bongkar panggonan aku ning Lebakien tujuan ira kanggo apa wani bongkar panggonan aku. oh tadi kayu sing gedene luar biasa panggonanmu. Ya Suradenawa anak paran ya ari kayu gede kan pirang-pirang. Kayu kun wis rubuh kari ngali bae sampeane genahe luru maning aja nganti ngalang-alangi kabeh para santri lan Ageng Trusmi. Ageng Trusmi munggu jare sira kun wiwitan kang gede ya. Angin bagi aku tes pur putih istana aku ya. Ya wiwitan kang gede kan wis rubuh. Jadi sampean mudu nyadari ya. Jadi tetap wiwitan pun mulane kali kang manaka dadi kali mati. Art bongkar kali kuwen kira-kira dikentiraken menuju dening tlatah Cirebon digotong ora kuat jadi arep kentiraken arep nyodet arep bedah kali kanggo ngentiraken kayu kang gedene luar biasa. Ageng Trusmi bakal mengkonon sirap nutup dadalane aku ora terima kelawan perbuatan yang sir. Maka kula ki kepalang tanggung ya balik oleh titah dawuh para wali ora hasil berarti ora ka aku sebagai santri neng para wali. Ayo gelem minggira sira ora gelem minggira senajan kita manusia biasa nanging duweni akal kang kuat kanggo ngadapi apa bae. Ageng Trusmi sombong temen kelawan ucapane apa kang dadi kumadiran sira. Manusia duweni akal manusia duweni pikiran ikulah kang dadi kumadiran Ageng Trusmi hadapan sira. Ageng Trusmi sedurunge aku murka tinggalaken panggonane aku ya. Ayo gawe sudah berapa balik segera. wah sombong sira adiraken para santri aku rasira hake para santri. Ayo pengen bro yen sira kabeh para santri mampu candakan wujud aku. Ayo ini bener-bener sudah sakti kami para santri. Wah, coba Resmi waskito lan waspada terus ananging kelebihanmu ora gawe becik orang bangsane aku tumindakmu ora bener terus Berarti sira golongan silam siluman ya. paham Ya untung baik kula duweni indra keenam, duweni titis pandeleng landhep pangraita. Jadi ternyata kang jadi penghalang batu sandungan kejabah silam siluman kang manggon ing alas iki ya.
Omonganmu ora sesuai, ora tepat kelawan pilakumu terus Mi. Lebande. Bahwasanya sirangan di bangsane aku bangsane dengan merupakan salah sawijine penghalang bagi dirine sira. Tapi ingat terus Mi, perbuatan sira nutup kali Cibanduk. Kawe bedahan denggokaken ning kali siluk anggat isna. Tujuannya sira memang bener kanggo nang memfasilitasi nggawa wiwitan jati kang gede luar biasa. Tapi akibat perbuatan sira anak putune aku sing kerugian. Bangsane aku sing gawe kaniaya akibat perbuatan sira terus Mi. Apa sing dadi kaniaya munggu sira? Anaknya kita sampai das ponakan kita butut hilang sedulur betul tadi loro perbuatan sira terus Mi. Godengen ari sira kun dalang manusia katon beli Katon baka kula mah ora katon dalang sira-siraan. Bener mah baka sirane weruh dalang manusia, baka manusia arep nebal lemah, arep macul sampeane minggir. Kenang apa meneng banding kono? Baka kula kan ora katon